Shahifah 1000 kalih likur ayat 3:1 wa ja'alna fil ardi rawasiya wa ja'alna lan dadekake ingsun Allah fil ardi ing dalem bumi rawasiya ing pira-pira gunung kang kukuh, gunung kang mancep antamidah krana yen ta ora gonjang ganjing apa bumi bihim kelawan menungso wa ja'alna lan dadekake ingsun fiha ing dalem al ardi ing dalem bumi fijajan ing pira-pira celah fijajan ing pira-pira ambah-ambahan subulan ing pira-pira dalan kang jembar la'allahum menawa si kufar to la'allahum menawa menungso yahtaduna iku padha oleh pituduh sapa nas. Kala wingi sampun dipun dawuhaken Allah bilih bumi lan langit menika pada asalnya adalah satu kesatuan. Napa menika jenenge sesuatu yang bersatu padu. Langit karo bumi. Artinya apa? Benda-benda alam raya niki asale kumpul dadi siji. Niki dawuhipun Allah. Lajeng dipun pecah kanata ratqan fafataqnahuma. Kemudian yang satu terpadu niki dipun pecah menjadi beberapa bagian sehingga dados benda-benda alam raya, benda-benda jagat raya niki. Matahari dan beberapa planetnya, matahari kita dan beberapa planetnya ini juga pecahan dari yang satu benda itu. Karena pecahan bumi yang kita tempati, bumi yang kita tempati ini pecahan dari matahari, berupa api yang bergejolak, koyok dini srengenge ini. Mergo asale benda mau bumi ini pecahan dari matahari, sedangkan matahari itu adalah benda yang berkobar, merupakan api yang bergejolak. Saking bantere mubengi matahari ini sehingga terpecahlah matahari ini menjadi beberapa pecahan. Di antaranya pecahan-pecahan matahari itu adalah bumi yang kita tempati ini. Lah krono bumi niku pecahane matahari, ketika baru terpecah dari matahari, bumi iki ya berbentuk api yang bergejolak, wong asale saka srengenge. Namun karena bumi ini terpecah dari sumbernya dengan sekian juta tahun, akhirnya bumi ini napa niku jenenge nginggile niku dados adem. Adem menjadi bebatuan ini. Sedangkan di dalamnya bumi ini masih ada panas. Lah panas bumi niki butuh dateng setunggalipun mulut bumi sing digunakno kanggo bernafas. Di bumi ini butuh ambekan karena ada api di dalamnya yang masih panas. Lah mulut bumi kuwi sing jenenge sing muncul napa menika jenenge napa mulut bumi niku sing dadi napa? Dadi kawah. Mila nek niki tersumbat akan meletus. Karena di dalam bumi niki ono panas bola api di dalamnya sing jenenge magma. Niki setunggalipun bukti. Bilih asale niku manunggal dadi siji kemudian terpecah. Terpecah lapisane iki mau dingin menjadi batu.
Mulane dadi dhuwuring bumi iku atos. Padahal dalamnya ini lembut, halus. Dadi napa niku akar gunung ini lembut. Halus di dalamnya. Di dalam bumi ini ada sumber apinya. Sumber api butuh bernafas. Dan nafas ini memunculkan gunung. Memunculkan gunung berapi. Nek nafasnya ini tertutup, gunungnya watuk. Nek gunungnya watuk niku sing jenenge napa? Ada gempa karena batuk-batuk bumi ini. Sing kados sak mangke nembe watuk niku sing teng Banyuwangi niki Dieng nggih. Dieng. Berarti teng Jawa Tengah bagian barat gitu. Daerah Wonosobo Banjarnegara. Oh, iku sing lagi watuk-watuk wonge melayu kabeh. Sebab sing watuk bumi. Itu karena tersumbatnya napa niku jenenge api panas bumi di dalam sing mboten iso medal. Lah gunung niku terjadine saka niku. Dari panas api niki sehingga membentuk gunung. Mulane gunung Krakatau yang pernah meledak tahun 18 pinten ngoten muncul malih anaknya teng 1927 muncul gunung Krakatau. Anak Krakatau yang setiap tahunnya niku ketok gunung Krakatau niku berkembang menapa jenenge munggah mendhuwur tambah tinggi gunung Krakatau. Dia nalika 1927 niku lagi ditemukan ada anak Krakatau. 1927. 40 tahun yang silam mboke iki wis meledak. 27 anake muncul. Lah itu diperkirakan oleh para ahli niku diperkirakan 2015 sampai antara 2015 2080 gunung anak Krakatau ini akan meledak, akan meletus kembali. Dan konon beritanya akan menenggelamkan Jakarta. Konon kabarnya niki nggih, wong berita mawon kabeh niku Gusti Allah, mbah bener mbah ora. Niku anak Krakatau ini berkembang terus. Mulane tengene Al-Qur'anul Karim dipun ngendikaken Gusti Allah, wa taral jibala tahsibuha jamidatan wahia tamurru marras sahab. Gusti Allah teng Quran iku ngendika, dan engkau lihat watarol jibala dan engkau lihat gunung itu jamidatan. Gunung ini mbok ingeti kan mendek. Oh, tidak bergerak, tidak berubah. Dawuhipun Allah wahia tamurru marras sahab. Padahal gunung niku berjalan koyok mlakune mega. Oh niki Quran. Kalau engkau lihat gunung itu jamidah, berdiam diri, mendek. Sebagaimana bumi ini mbok delok kan mendek. Bapak Cakrawala niku lak jenenge sapa? Bapak menapa niku jeneng bapak yang pertama kali manusia yang mengetahui tentang alam niku lak jenenge Galileo Galilei. Niku sing punya penyelidikan bahwa matahari itu beredar dan bumi itu mengitari. Beredar di garis edarnya dan mengitari mataharinya setahun ketemu pisan. Niku lak teorine niku napa Galileo. Dan itu adalah benar. Berarti sakdonge bumi niki tidak diam. Bumi niki mboten ngendikane Allah. Bumi ini melayang-layang, merosahap koyok melayang-layangi mega bumi. Sing ditumpangi awake dhewe mboten nate mendek, bergerak terus mengitari matahari. Kecepatannya luar biasa nih. Kecepatan ini, perputaran ini. Dipun ceritakan niku per detike 700.000 kilometer. Berarti tuwenteng banget bumi ini. Mengitari matahari. Matahari niku berputar. Berputarnya matahari itu tidak di tempat. Itu saking jembare alam. Sehingga matahari kita itu bagaikan pasir yang ada di lautan. Or pasir ning gone pantai. Dadi ora ketok, saking jembare alam niki sehingga matahari niku obah mlaku wong ngalor ngidul niki ora ketok nek mlaku wong saking gedene jagat niki.
Mulane Gusti Allah ngendika niku napa tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marrasahab. Wah niki Quran. Mulane wong niku kapan paham Quran, arep ora iman niku wis karek bejone awak. Nah, ini dibuktikan Quran itu kebenarannya Al-Quran 15 abad yang lalu niku sak mangke mara suwe Quran iku sing dingendikakno Quran iku mara suwe mara bener. Semakin hari semakin tampak keilmuannya, ilmiahnya sing didhawuhna Al-Qur'an itu tambah ketok. Ngendikane Allah, wa ja'alna fil ardi rawasiya. Ndadekno ingsun fil ardi ing dalem bumi rawasiya ing gunung-gunung sing kokoh. Ibarat bumi niki garis tengah niku 1 meter. 1 meter. Niku gunung-gunungnya niku tidak lebih dari 1,5 milimeter. Gunung niku napa niku jenenge bersambung-sambung niku bumi mboten pedhot. Dadi berkeluarga gunung-gunung iki. Mila ngendikane Allah wa ja'alna fil ardi rawasiya. Ndadekno ingsun ing dalem bumi iku rawasiya iku gunung-gunung. Gunung-gunung yang mancep. Ben piye antami dabihim. Sebab nek bumi iki ora nek gununge, bumi ini akan goncang, ora seimbang. Lah nek bumi ini goncang, menungso nek ora iso langgeng. Oh, gunung niki kok direm sediluk sak seritan ngoten mawon korat karet donya. Mubeng ini kok direm karo Gusti Allah dindekno sak srit ngoten mawon sak detik saja niku wis korat karet penduduk bumi ini. Sebab pun mboten seimbang. Seandainya gunung itu dihilangkan oleh Allah padha penduduk ning dhuwur bumi arep korat karet tidak akan pernah tahan. Mulane gunung niku seimbang kanggo ngimbangi perputapere dari bumi. Rawasiya antamida bihim. Ning ora kabeh bentuk gunung. Wa ja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Wa ja'alna fiha fijajan. Ning gone antarane gunung-gunung itu ada celah-celah. Celah-celah niku ana napa niku bagian yang datar di antara gunung-gunung ini untuk dijadikan jalan kanggone menungso. Ya nek kabeh di anu gunung napa menika dipun digamel kalian Gusti Allah gunung akan menyulitkan manusia berhubungan dengan manusia yang lain. Mulane gunung niku gunung-gunung masih ada di antara gunung tanah yang datar. Wa ja'alna fiha fijajan subulan. Niki jalan. Di gunung niku dipun ciptakaken Allah untuk napa menika menyeimbangkan perjalanannya bumi. Tanpa adanya gunung, bumi ini akan beredar tidak seimbang. Nek bumi ini tidak beredar dengan seimbang, maka akan rusaklah penduduk yang ada di atas bumi. Bumi dipun ciptakan Allah untuk melindungi gunung diciptakan oleh Allah untuk melindungi yang ada di atas bumi. Sebab terpaan angin itu sangat besar sekali. Angin itu. Lah sing nyebabno angin itu pelan karena ada gunung. Menungso manggon ning antarane gunung. Jadi umpama bumi iki digawe datar, angin itu akan mudah menerpa, ngosak-ngasik penduduk bumi itu akan mudahnya. Mulai didang-dangi karo gunung karo Allah. Sehingga saat angin itu menghembus niki ora langsung, tapi dipun alang-alangi sik kalih gunung. Apa sing kaya ngene iki wong-wong kafir iki sik ora percaya karo aku ngendikane Allah. Awalam yarul ladzina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Niki sing diperintahkan Gusti Allah lak wong kafir. Sing dikon melek niku wong kafir. Apa wong-wong kafir iki sik ora percaya karo aku? Nek aku iku pangeran sing nyiptakake bumi, sing ngreksa marang bumi. Tidak hanya menciptakan tok Gusti Allah niku. Mergo wong kafir niku enek sing percaya nek Allah iku sing nyipta, tapi sing ngatur dudu Gusti Allah. Oh, niki dibagi niku enten wong kafir. Lha iki Gusti Allah nuduhno nek langit bumi ku asale dadi siji. Sing gawe aku, njur tak pecah
Sing mecah ya aku, sing ngatur ya aku ngendikane Gusti Allah. Mulane kowe ora patut nyembah ning liyane Gusti Allah, ora patut. Sing kudune mbok sembah, mbok taati iku aku. Mergo sing gawe bumi iku aku. Sing nyiptakno keseimbanganing bumi iku ya aku. Sing dadi panggonanmu, sing dadi rezekimu ning dhuwur bumi iku aku kabeh gawe. Mulane sing kaya ngene iki apa wong-wong iki sih ora trima duwe pangeran aku iki. Wa ja'alna lan dadekake ingsun as-samaa ing langit sakfan ingkang dadi payon. Sing jenenge langit niku apa yang ada di atas kita teng kamus niku kaya ngoten. Sing jenenge langit iku apa? Langit iku ya apa ae sing ndhuwure awake dhewe iki jenenge langit. Lah Allah ndadekno ja'alna samaa sakfan merupakan langit niku didadekno kaya dene payon. Sakfan niku payon. Padahal payon niku sing mesti tempat berteduh ndhuwure ning nganggo cagak. Ana cagake. Terus iki ana bendane ndhuwure kaya ngene iki jenenge payon. Lah langit niku padahal ora nganggo cagak bi ghairi amadin. Lho, ora dicagaki. Semua beredar. Lho kok ora tabrakan? Sebab Gusti Allah dawuh sakfan ingkang dadi payon mahfudun ingkang dipun reksa, yang dijaga oleh Allah dari kerusakannya, sehingga tidak benturan benda-benda langit. Padahal benda-benda langit yang sekian miliar, 100 miliar lebih benda-benda langit niku tidak pernah berbenturan. Sebab setiap benda langit sing jenenge planet dan lain sebagainya niki mempunyai gaya tarik ke dalam dan gaya tarik keluar. Ono daya tarik keluar, ono daya tarik ke dalam. Mulanya seimbang satu dengan yang lainnya. Dijogo kalian Gusti Allah tidak akan pernah berbenturan. Mulanya tidak akan terjadi kecuali nanti pada hari kiamat ono benda langit kok nabrak bumi. Kecuali besok dina kiamat. Lah bumi niku diselubungi karo Gusti Allah karo sing jenenge atmosfer. Sehingga tidak ada benda lain ameh nemplek bumi kejaba hancur sik di atmosfer. Lah niku Gusti Allah niku rapine nek gawe jagat kaya ngenten iki. Untuk menyelamatkan bumi diwenehi dikerudungi bumi ini kalian atmosfer niku. Sehingga benda-benda angkasa niku lak kathah sing bertebaran teng mriku niku sing jenenge meteor, komet niku kathah beterbangan. Niku berterbangane tenggene dalane salah sijine napa dalan salah sijining planete matahari kita. Niku sing bertebaran ketok ngolah ngalih niku teng jalane Mars kalih tenggene Jupiter niku. Sing ketinggalke bumi clorot meteor niku. Nika napa niku jenenge manggone tenggene perjalanan ning nggone garis edare Mars kalih Jupiter. Jadi mboten tebih kalih bumi mboten tebih ukuran benda angkasa. Ukuran barang dhuwur, barang gede niku mboten ada dekat dengan bumi. Mulane iso ditangkap oleh mata. Niku tidak akan pernah jatuh ke bumi. Kenapa? Kok ora jatuh ning gone bumi? Mergo bumi iku diselubungi karo atmosfer. Niki Gusti Allah dawuh sakfan mahfudha, ana payone yang terjaga. Supaya tidak terjadi kerusakan di muka bumi ini. Wahum halih utawi kufar an ayatiha saking pira-pira ayate langit mu'riduna iku padha mengo sapa wong kafir. Senajan koyok ngene kehebatane alam sing diciptakno Gusti Allah, nanging wong kafir iku tetep padha mlengos, ora padha gelem nampa ning ayat-ayate Gusti Allah. Di perasaane ndek iku alam saisine iku dumadi karepe dhewe. Ora ana sing nyetakno, ora ana sing gawe. Dan disangkanya bumi ini adalah tempat yang abadi. Manusia boleh bergonta-ganti, tapi bumi itu tetap siji ora ngarah rusak selawase. Dengan demikian sing jenenge swarga karo neraka iku ora ana. Dadi urip mati iku wis kejadian biasa. Ora enek sangkut paute karo swarga neraka iku ora enek.
Niku falsafah wong kafir. Mulane nek manut falsafah wong kafir, dadi wong apik iku rugi. Enak dadi wong elek. Sekaruan dadi wong elek ngawur sak gelem iki sekaruan wis renek swarga renek neraka wae. Wa huwa utawi Allah alladzi iku zat khalaqa kang dadekake sapa Allah alaila ing wengi wan nahara lan rina. Yang menciptakan malam dan siang silih berganti. Mergo mutering bumi niki wau. Sebagian ana sing rina, sebagian ana sing wengi. Sing pas kena sinare matahari rina, sing pas ketutup dadi bengi. Nah, niki awake dhewe niku sakdonge golongan kiai-kiai ini dhewe orang-orang yang dahulu niku wis pinter-pinter sakdonge. Mulane nek dipikir NU niku lambange napa? Jagat. NU niku lambange lak jagat. Lah jagat niku jaman laire NU niku lak 1928. Niku NU lahir niku gambare bumi. Di kiai-kiai wis serah nek bumi iku bunder wis serah. Di saat tahun niku wong isih duwe keyakinan. Wong cilikan kula mawon tesih nek ngapa niku jenenge grana jare diuntal buta. Hasil saking budune wong ki biyen. Mulane lesung ditutuki. Ben dilepeh maksudnya. Ben kisinan butane ora sida nguntal srengenge. Lho. Niku jaman cilikan kula, sik ruwamene ora kaprah. Apa neh wong desa kan tekan gagakan tekan anus. Anggere nek grana ngoten ruwamene ora kaprah alu-alu. Padahal iki mboten iso ngilmiahno. Padahal Quran niku wis diilmiahno karo Kanjeng Nabi jaman semono. Niku saking bodhone wong Jawa. Lah NU iku wis pinter. Mbah Hasyim Asy'ari nek biyen sing gambar sing istikharah NU niku jenenge asmane lak Kiai Ridwan. Kiai Ridwan niku daleme Bubutan Surabaya. Niku sing napa jenenge sing istikharah. Waktu gawe organisasi NU niku gambare apa? Niku kiai-kiai jaman semono niku kebingungan dikai gambar apa ya? Terus kebingungan kiai-kiai ini. Akhirnya ada kiai yang ditugaskan istikharah. Kok niki organisasi kanggo selawase. Jenenge mawon Nahdhah. Nahdhah niku lak kebangkitan. Nahdlatul Ulama niku jenenge kebangkitan. Cuma Nahdhah niku gebrakan, bangkit hanya sekali tok. Mulane suwe-suwe NU saya luntur. Kok jenenge Nahdhah. Nahdhah niku lak sak gebrakan tok. Nahdlatul Ulama, gebrakan ulama pada waktu dulu. Gebrakan para ulama. Lah sing bagian istikharah nemok gambar bumi kuwi Kiai Ridwan. Arang-arang wong nyebutno wong krungu Kiai Ridwan niku arang-arang. Padahal disangkanya mbah istikharah iki mbah sapa sing istikharah? Sing istikharah yang diberikan tugas mbiyen kiai iku nek enek perkara kan dibagi-bagi. Bagian anu, bagian anu, dibagi-bagi. Sesuai dengan keahlian dan kemampuan kiai-kiai itu. Nah, jenenge Mbah Ridwan ini Bubutan. Kula dhewe dereng nate semer pondok, masih ada pondoke napa mboten nek sebab wong Bubutan niku sakniki wis dadi kutha ketoke wis penuh dengan napa pusat perdagangan Bubutan Surabaya niku. Lha kok mbiyen daleme niku Bubutan. Bubutan Surabaya gambare bumi. Gambar bumi niku mergo ketemu napa niku jenenge Mbah Ridwan niku istikharah ngimpi rumangsane numpak perahu karo Kanjeng Nabi duwe gendera. Genderane iku gambare bumi. Nah, biyen ngarani ra bumi. Gambar jagat. Gambare iku jagat iku dadi istikharah rumangsane numpak perahu. Nah, numpak perahu gambare karo Kanjeng Nabi, genderane perahu, krawi nek genderane. Perahu ning mesti nek genderane. Perahu cilik-cilik teng sarang teng anu nggih duwe gendera. Wah, sak karepe dheke kudune. Digenderani apa? Nek wayah ngeten iki nggih rena-rena, wayah pilihan bupati, wayah pilihan nggih gambare nggih sak kudune dheke sing duwe perahu kok pilihane si A ya digambari A dipasang niku dadekno genderane. Lah ki biyen niku genderane kuwi
lambange ngoten niku. Lha niku digathuk di romal-ramal dhewe. Nek apa kok sing ditumpaki Kanjeng Nabi kok prawu. Lah terus bintang 9 niku lak napa? Lambange wali songo. Mergo sing nggawa Islam, sing nyebarno Islam ning tanah Jawa iku wali songo. Lah Indonesia kuwi dadi negara Islame kuat kuwi sakwise enek wali songo. Ki biyen-biyen ya wis enek Indonesia niku Aceh, Palembang iku luwih dhisik Islame tinimbang wong Jawa. Ning mboten kuat. Mboten iso berkembang kuat, mboten iso berkembang sae. Islamnya tidak menjadi Islam yang kuat. Islam dadi Islam yang kuat niku sakwise wali songo. Mulane terus jagate dikeki bintang 9. Enek taline. Lah taline nek sing ngilangi, nek sing nguculi. Mbah dadine kudu ditaleni taline ilang. Di wong NU iki pinter zaman semono wis ngerti nek bumi iku jagat iku bunder, wis ngerti. Wis wong pinter wisan. Wal huwallazi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar. Gusti Allah nyiptakno bengi karo rina. Bengi karo rina. Bengi karo rina kok silih berganti. Nek bumi napa niku nek bumi niku kaling-kalingan ora sing ora kesorotan srengenge kuwi dadine bengi. Kapan sing kesorotan srengenge dadine rina. Wasyamsa wal qamar sing nyiptakno srengenge. Srengenge niku nuron. Srengenge niku Quran nek dawuh nuron. Jadi pusat sumber cahaya. Sedangkan bulan niku napa pantulan. Nah, mboten nuran, bulan niku mboten nuran napa ayate. Bulan niku mboten nur. Nek srengenge iku nur. Quran niku wis roh. Dadi nek bulan, nek biyen niku ora duwe cahaya sendiri, bulan itu tidak punya cahaya sendiri. Di mengkrono oleh sorote srengenge, ndeke ketok di saat disoroti srengenge, bulan niku ketok dingeti kok bumi. Di saat ora enek srengenge, mulane saya kalong. Bulan niku tekan tengah bunder kalong ilang. Terus muncul nek gunder nek tanggal tengahan ketok bunder iku jenenge ndadari bulane lagi sampai ndok barang ya didadar. Kulun utawi saben-saben suwiji fi falahin ing dalem apa cakrawala yasbahuna iku apa iku jenenge beredar. Nah, ini nek falakin itu beredar di dalam garis edarnya. Mulane alam niku jagat niki kosong. Terus enek benda-bendane niki. Lah sak pira luase jagat wallahu alam. Jagat iku sak pira luase. Jagat mboten jagat bumi maksudnya alam. Alam raya iku sak pira luase wallahu alam. Mergo wonten setunggalipun ulama ingkang ngendikaaken. Jadi alam niki nggih, benda-benda alam, benda-benda jagat raya niki berputar dan menuju kepada salah satu titik. Asale siji terpecah, terus dia bergerak. Obah terus mulai dari sekian juta tahun, dia itu berubah terus bergerak terus. Ini mlaku, mboten mendek enggon, tapi ini berjalan. Di samping berputar, matahari ini juga berjalan, bergerak. Bumi, planetnya matahari ini di samping beredar, dia mengitari bumi, mengitari matahari. Lah matahari ini mlaku teng mriki, mubeng teng mriki mlaku. Ki teng mriki, sesuk neh niki matahari. Lah ini berjalan menuju kepada satu titik. Titik iku sapa? Niku teng mriku niku kekuasaaning Allah Subhanahu wa taala. Mulane besok kapan kiamat kabeh mlebu ning trompete malaikat Israil. Lah sak pira trompete malaikat Israil iku? Wong jagat kok iso diringkes mlebu ning gone trompete. Wong jembar ciyut kuwi sadonge kan kanggone Gusti Allah kan gampang. Wong nyatane iku apa iku jenenge wiji isine asem klungsu. Oh, iku lak
dijembarno karo gawedhekne iso dadi wit asem ngrembuyung gedene sakmono. Iku lak asale cilik ta. Ming klungsu mawon. Lho, iku nek ngringkes Gusti Allah iku mbiyen godhonge didokok ning dinalika isih cilik niki. Lho kok mung sakmono cilike, kelenteng sakmono cilike kok iso dadi wit randu gawedhine sakmono. Siji. Lha iku nek nyimpen ning ndi Gusti Allah, nek nyimpen wite ning ndi, nek nyimpen tanune godhonge ning ndi, pange ning ndi, dilempit karo Gusti Allah iso ning jero ning klungsu. Asem wit asem sing gawedhine kaya ngono iku karo Gusti Allah dilempit dilebokno ning jero lho klungsu. Ya iso nek Gusti Allah sing lebokno. Pancen sing kagungan. Lah jagat iki iso nggih kaya ngoten kira-kira gambare kaya ngoten. Dilempit karo Gusti Allah dilebokno ning gone trompete malaikat Israil. Malaikat Israfil. Dilebokno teng ngene iki. Wa ma ja'alna li basyarin lan ora ndadekake ingsun li basyarin marang menungso min qablika saking sadurungmu Muhammad al khulda ingkang langgeng. Niki dawuhipun Gusti Allah. Bar nyeritakno alam, sakniki terus nyeritakno sing luwih cilik tapi lebih tidak kalah hebatnya karo jagat raya niki. Iku jenenge menungso. Wa ma ja'alna ora ndadekake ingsun libasarin marang menungso mingko blika saking sadurungmu al khulda ing langgeng. Artinya apa? Allah tidak menciptakan satu manusia pun sing abadi manggon ning dhuwuring bumi. Sapa ae sing jenenge menungso mesti bakal ilang lenyap dari permukaan bumi. Asale ora ana dadi ora ana. Lho niki keadaane menungso. Bar dijak mikir jagat judeg. Wah, alam kaya ngene mumet mikir alam niki mumet. Dan ora ahline. Nah, seorang tur ya buta, ora ndek buta apa-apa, arep bunder, arep gepeng, arep sutong. Ora anak mboten ora duwe kepentingan apa-apa. Dipikir angele ra karuan. Nganggo jutaan tahun barang nira kangelan. Ya, ngomong kangel serasa dipikir. Kalau Gusti Allah didono pikirane, dipenging mikir jagat. Wes kowe saiki mikir awakmu dhewe wa fi anfusikum afala tubsirun. Mari sekarang kita turunkan kembali. Gak usah mikir sing jeru-jeru. Mikir awakmu dhewe wae. Kenapa harus ada di bumi ini? Setelah sekian tahun kowe mesti ora ono. Lah wong niku lak saya ora ono. Ora ono. Mun pira mawon jamaah Selasan sing pernah duduk di sini sing sakniki sing jero kuburan wis pira mawon. Wis mulai ditarik karo Gusti Allah perlahan-lahan. Tengah ayat sanes dipun ngendikaken ketika dulu kamu lahir di dalam dunia ini sendirian dan nanti kamu akan kembali kepada saya bukan sendirian, furodan. Menungso niku kawitane lahir ning dunya dhewean. Lahir saka guwa garbaning ibu dhewe ora nganggo batur. Perlahan-lahan. Kemudian ada orang-orang di sekelilingnya. Ono bapake, ono mbae, ono ibune, ono sedulure. Berangsur-angsur orang-orang yang menyertainya diambil oleh Allah. Bapake mati, ibune mati, mbae mati. Diparingi dening Gusti Allah neh dikai kembang neh temokno jodone karo Allah. Alhamdulillah duwe bojo. Akhirnya hidup tidak sendirian. Akhirnya ditarik neh bojone mati jadi dhewean neh. Oh iya dhewean neh saiki. Biasane turu wong loro saiki turu dhewe. Biasane apa-apa wong loro, grenang-greneng wong loro saiki dhewean, mulai belajar dhewean. Nanti akhirnya senajan dhewean tapi Mas kita masih isih napa niku jenenge mengundang orang lain untuk menjadi teman kita. Ngundang tanggane, ngundang dulure, ngundang anake. Tapi statusnya tetep dhewe. Wong ora keluarga. Wong wis bojone wis rene awake dhewe. Nanti akan lebih sendiri lagi. Nek wis berangkat ning gone kuburan. Dipikul ya dhewean, diulesi ya dhewean, didusi ya dhewean, dilebokno ning jero kuburan ya dhewean, diuruki ya dhewean, madhep ning ngarsane Gusti Allah. Ora enek menungso iku langgeng. Setiap kali ada pertemuan pasti ada perpisahan. Itu wis dadi kaidah wong urip. Tidak akan pernah kita ketemu terus.
Tapi kita nanti satu saat akan berpisah dengan siapapun juga. Akan berpisah dengan istri kita, akan berpisah dengan anak kita, akan berpisah dengan teman-teman kita, akan berpisah dengan tetangga kita, akan berpisah, bahkan akan berpisah dengan diri kita sendiri. Karo rogone dhewe iku arep berpisah. Ora enek donya iku sing langgeng. Pancen Allah nyiptakno donya kuwi ora kanggo panggonan sing abadi. Melainkan Allah hanya hendak menguji manusia. Ning dhuwur bumi niki sing dikon sadar karo Gusti Allah. Kowe tak dekok ning donya iki ora tak kongkon penak-penak. Sebab ning donya iku ora abadi. Ya ora enek wong sing abadi ning dhuwuring bumi iki. Afa imitta fahumul khalidun. Ana ta mongko lamun mati sira, kapundhut sira Muhammad, fahum mongko utawi kafir al khaliduna iku padha langgeng kabeh. Apa wong-wong iku nek kowe mati wong-wong iku padha urip? Mergo wong-wong kafir iku padha arep-arep matine Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi iku mati, ajarane Kanjeng Nabi sing digawa iku ya arep mati, akan mengikuti mati. Mulane wong-wong Arab iku padha arep-arep soapan Muhammad iku mati. Dijawab kalian Gusti Allah, apa nek kowe mati njur wong-wong iku ora arep mati? Sama. Siapapun juga di dalam dunia ini akan mati. Sebab dunia ini aja meneh kok menungsane jagate mawon punya batas waktu. Alam ini tidak akan selamanya. Sing selamanya ora ana sing miwiti lan ora ana sing ngakhiri. Iku ming Gusti Allah tok. Al awalu al akhiru hanya Allah. Menungso niku bakal ninggalno apa mawon sing sakniki jenengan sebagai pemiliknya nanti satu saat badhe panjenengan tinggalno. Sing saiki milik panjenengan nanti satu saat akan menjadi milik orang lain. Omah sing saiki atas namamu sertifikate itu besok akan berubah nama milik orang lain. Apa yang kamu miliki saat ini? Nanti suatu saat akan pindah tangan. Iku nudono nek menungso iku ora duwe apa-apa. Buktine nalika meninggalkan dunia semuanya ditinggalkannya. Ora enek sing digawa. Yang menjadi miliknya apa? Amalane. Sing dadi miliki awake dhewe iku amalane. Sedangkan yang bukan amalan tidak milik kita, tapi milik orang lain atau pinjaman yang dipinjamkan Allah kepada kita. Niki sing perlu disadari. Dimakai batas waktu, dan batas waktu manusia itu tidak akan lama. Nek Kanjeng Nabi dawuh, umatku ukurane ora adoh karo aku, dawuh Kanjeng Nabi. Jadi umur itu kapan saya tuwa sithik, saya nyedaki swidak wis parek banget. Wis parek banget sekarek ndonga, ora usah ndonga renorno, ndongane karek ndonga husnul khotimah. Ora usah ndonga macem-macem. Ora usah ndonga njaluk sugih, njaluk macam ora perlu. Paringi husnul khotimah. Kadang-kadang ada yang ditarik sebagian. Jamaah dhewe niku nek ditarik sebagian. Winginane kula pas tengene Pak Kaji Hilmi digudak, ditangisi kalih tanggine jenenge Pak Rosidi. Orangnya masih tegak gagar apa? Penglihatannya ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Mboten iso ndelok babar blas, padahal semonge sik meger-meger. Saya lihat matanya juga masih utuh. Tapi wis ditarik kalian Gusti Allah. Kula takoki, jenengan saged mboten bedakaken rina kalih wengi? Mboten saged, Pak. Bedakno rina karo wengi niku matanya dadi kok enek padang-padang sithik apa piye mboten. Sudah tidak bisa membedakan antara siang dengan malam. Kula takoki jenengan apa gerai penyakitnya apa? Apa punya gula yang tinggi? Tidak pernah punya gula yang tinggi. Yang diketahui gula ini paling dhuwur 360. Tapi matanya sudah ditarik oleh Allah. Dan ini banyak manusia ini nuduhne awake dhewe jane gak duwe apa-apa. Gelem gak gelem harus berserah diri kepada Allah. Lah mumpung isih diparingi waras sehat dinggo ngibadah nang Gusti Allah sebagai bentuk rasa syukure awake dhewe ning Gusti Allah isih diparingi waras.
iku ibadah. Nanti nek enek wong kok waras ora gelem ibadah ning Gusti Allah, berarti sudah hilang rasa syukure ning Gusti Allah niku hilang. Kullu nafsin dha'iqatul maut, utawi saben-saben jiwa dha'iqatul maut iku bakal ngincipi dha'iqah, ngincipi al maut ing kematian. Ini wis janji niku Gusti Allah. Ora enek menungso ora ngicipi mati ora ono. Kula panjenengan sami nanti satu saat akan dibungkus, akan dikafani oleh kita akan dibungkus oleh kain kafan. Nanti satu saat. Mbuh kapan, tapi yang pasti awake itu akan menjadi mayat. Akan dimandikan oleh tetangga kita, akan dimandikan oleh sanak saudara kita. Akan dikafani oleh sanak saudara kita, akan dihantarkan, dipikul, disalati oleh saudara. Ini yang pasti seperti itu. Dha'iqatul maut. Padahal innalil mauti lasakaratun. Ora ana kematian sing tanpa sekarat iku ora ana. Setiap kematian pasti akan mengalami sakarat. Dawuhipun Kanjeng Nabi. Panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulya-mulyane makhluke Gusti Allah. Itu agung-agunging kawulane Gusti Allah. Rasulullah piyambak napa niku jenenge ngrasakaken sakaratil maut. Mula ngantos dipun tangisi kalian Sayyidah Fatimah. Kanjeng Nabi, ya ngrasakno sakaratil maut. Kanjeng Nabi gak duwe dosa. Agung-agunging menungso, makhluk yang paling dicintai oleh Allah. Sampai ketika akan wafatnya Rasulullah niku napa jenenge njaluk dateng Sayyidah Fatimah supaya digawakno, supaya dicedhakno banyu. Saking panasnya, setelah ada air di dekatnya niku wadah dipun lebetaken Kanjeng Nabi astane, dipun kangge raut. Ketika Fatimah menangis, napa dawuh Kanjeng Nabi, wahai anakku, engkau enggak usah menangisi aku. Karena aku sakit hanya sekali ini saja. Sesudah ini aku tidak akan pernah sakit untuk selama-lamanya. Lha niku nek Kanjeng Nabi mohon menghadapi sakaratul maut lha awake dhewe. Niku sing badhe dihadapi karo awake dhewe, mboten iso awake dhewe menghindar wis kadung urip masalahe. Kadung urip nek mau sekarat iku pripun? Nggih sakaratul maut. Mulane dituntun diwarai karo donga. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Panjenengan ringanakan. Setiap diri niki dha'iqatul maut, pasti akan ngicipi mati. Ana mati sing mati yang sesungguhnya, ana mati sing mati majas, mati yang tidak sesungguhnya. Mati sing ora sesungguhnya iku ya mati di saat meninggal, di saat perpisahnya nyawa karo raga. Sing jenenge mati itu apa? Sampai saat ini belum ada orang yang bisa mendefinisikan secara pasti, secara pas sing jenenge mati itu apa. Menurut teori napa niku jenenge teorine para ahli, sing jenenge mati itu di saat jantung manusia sudah tidak berfungsi, itu jenenge mati. Hanya sebatas itu yang mereka ketahui. Sebab kapanpun niki mboten jantung niki sudah tidak bisa napa niku jenenge tidak bisa memompa. Jantung ini diam, ternyata membusuklah seluruh tubuh manusia ini. Kapan ditinggal jantungnya kok wis ora obah. Sebentar saja mulai berbau menungso iku. Mulai membusuk. Mulane sing jenenge kematian itu apa? Kematian itu adalah di saat berhentinya jantung dari bekerja. Nek cara agama napa? Sing jenenge kematian itu apa? Sing jenenge kematian itu bila mana jasad manusia ini ditinggalkan oleh rohnya. Lah roh itu apa? Sudah ditanyakan sejak zaman Kanjeng Nabi. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Sedangkan roh itu adalah urusan Tuhanmu. Kamu tidak akan bisa, mulai sampai saat ini tidak bisa. Roh hanya sebuah kepercayaan saja. Menungso iku ana ruhe, menungso iku ana nyawane. Lah nyawa iku sing kepiye? Manungso mboten enten sing ngerti. Tidak sampai ke sana mencari roh menungso, tidak sampai akalnya, tidak sampai otaknya. Ning nggone hakikate roh. Roh itu urusan Tuhanmu ngendikane Allah.
Dan kamu tidak diberikan oleh Allah ilmu melainkan hanya yang sedikit sekali. Orang ngerti kuwi hakikine ilmu iku ora ngerti. Di saat manusia ditinggalkan rohnya niki sing jenenge mati awal. Mati awal niki lagi mati awal, belum mati yang sesungguhnya. Mati awal. Mati awal itu apa? Perpindahan roh dari napa metune roh saka raga, metune roh saka alam sing nyata ning gone alame roh. Alam yang tidak tampak. Pindah di sana roh merasakan dawuh Kanjeng Nabi, ning kono ana kepenak, ning kono ana ora kepenak. Iku mati awal. Mergo apa niku jenenge ning gone kubur kuwi kawitane perswarga utawa kawitane neraka. Kapan ning kubur iku kok kepenak, berarti wis oleh kawitane swarga. Engko sakbare saka kubur arep luwih penak neh. Tapi nek ning jero ning kubur kok wis rekoso, engko sakbare sakwise metu saka kuburan arep luwih rekoso neh. Oh, iku jenenge napa jenenge kematian itu seperti itu. Kematian iku ana sing kepenak. Ana kematian sing ora penak. Ning sakarote tetep. Oh, sakaratul maut itu tetep Kanjeng Nabi mawon nganggo sakaratil maut. Oh, tetep. Cuman sakbare sakaratil maut itu kan hanya sebentar. Sediluk tok. Sesudah itu ana penak sing tenanan, ana rekoso sing tenanan. Sakbare kuwi. Sakbare sakarat, roh lepas niki ana kepenak sing tenanan, ana loro sing tenanan. Ini hakikine teng mriki niki menungso. Ning donya niku laibun walahun. Wa mal hadhil hayatud dunya illa laibun walahun. Nek kehidupan ning gone donya iki tidak lebih daripada sebuah permainan dan sendau guru ngendikane Allah. Maknane napa permainan dan sendau guru ora enek sing tenanan. Orang nangis tidak nangis betulan teng donya niki senajan lorone kaya apa wae. Wong penak, orang yang tertawa mendapatkan nikmat tidak akan tertawa yang sesungguhnya. Karena boleh jadi sehabis tertawa adalah tangisan yang terseduh-seduh. Boleh jadi setelah sesudah menangis dia tertawa bahagia. Ini gene sing kepenak. Kepenak tidak perlu kita napa niku jenenge membuat kita lupa daratan, sedih juga tidak boleh sampai membawa kepada keputusasaan. Niku agama. Oh, perintahnya kaya ngeten iki. Susah, ora tenanan. Nanti kan akan hilang. Sebagaimana malam dan siang pasti akan berlalu. Gelap kaya apa wae, besok akan ada mentari yang terbit. Akan terang kembali. Udan dersa kaya apa, bakal arep terang. Oh, susah ning gone donya itu sebuah kesedihan. Tapi kesedihan di dunia niku ming laibun walahun. Dunia iki pancen bener-bener panggung sandiwara. Ana wong sing kepenak. Lagek dilem, lagek kepenak sedelok, ngerti-ngerti berubah menjadi penderitaan segalanya. Ada orang yang menderita. Tidak lama kemudian penderitaannya hilang menjadi kebahagiaan. Dunya. Lan kok ana wong membanggakan dunia didukani kalian Gusti Allah ora oleh. Jam donya iku ming laibun walahun. Sing jenenge hayat napa niku jenenge kehidupan yang hakiki itu adalah kehidupan sesudah di dunia ini. Di kula sampean iki sendau guru, kepenak ya guyon, penak ya guyonan, ora kepenak ya guyonan. Awake dhewe niku diuji mawon kalian Gusti Allah. Mulane teng mriki ngendikane Allah, wa nabluukum lan nguji ingsun kum ing sira kabeh bisyarri kelawan Allah wal khairi lan bagus. Tegese syarri Allah iku sing nyusahno ati. Nguji ingsun kum ing sira bisyarri kelawan perkara sing ora mbok senengi. Wal khairi perkara sing mbok senengi, fitnatan halih dadi ujian. Halih dadi cobaan. Iki menungsa urip ngendikane Gusti Allah. Men wong niku kapan ora ngerti hakikine urip, ora kepenak urip ning alam donya niki. Wong niku kudu ngerti hakikine urip iku kaya apa sadurunge. Kok ora kenal dengan hakikinya kehidupan. Urip ning alam donya iku ora kepenak terus. Sing marai urip iso istirahat, kepenak ngrasakno kepenak kapan sadar dengan kehidupan dunia ini. Awake dhewe iki ning ndi?
Dawuhipun Allah, kowe tak dokok ning donya iku mengarep tak uji kelawan perkara sing nyenengno. Lan sing nyenengno kuwi ya ujian, sing gethingno atimu kuwi ya ujian. Kebanyakan manusia mboten dianggaplah yang namanya ujian niku perkara sing ora nyenengno ati. Angger ora nyenengno dodol sepi ujian. Rame ini disangka gak ujian. Melarat ujian, sugih gak ujian, disangkanya seperti itu. Padahal mboten. Melarat ya ujian, ya sugih ya ujian, tidak kalah beratnya. Sugih ini ujian tidak kalah beratnya dengan melarat. Malah biasanya ujian sugih itu jarang yang lulus. Menungso diuji kesugihan ini jarang sing lulus. Kebanyakan dari mereka yang lulus ikut diuji karo Allah kelawan ujian kemelaratan. Iku sing malah lulus teng ngriku niku. Mulane jenengan goleki nabi niku rata-rata iku melarat. Ora enek nabi sugih, nek rasul sugih enek. Nek nabi rata-rata melarat. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, al ulama'u warathatul anbiya, ora warathatur rusul. Mulane ulama niku nek ulama sing tenanan kuwi ya kudu kaya nabi, ora usah sugih. Warathatul anbiya. Lah sakniki golek ulama sing maris nabi wis ora enek, rata-rata sugih. Rata-rata sugih sakniki wis ora enek golek ulama sing. Mulane dongane wis ora patek mandi. Mergo sugih. Wis ora patek mandi, sampean njaluk donga ning gone kiai. Lah kiyaine sing donga, dongane ora patek mandi. Kenapa kok ora mandi? Mergo wis sugih. Lah kok iso dadi kiai kok iso sugih? Pancen jalukane dhewe. Njaluk sugih. Dituruti kalian Gusti Allah, didadekno sugih. Ning ana kompensasine, tak cabut kemandenane dongamu. Lah sampean golek donga kiai sing mandinal arang-arang. Mergo njaluk sugih. Niki mboten kok ngrasani kiai mboten iki. Namung ngomong apa eneke. Apa yang dimiliki niku mboten mung sekedar kebutuhan, tapi pun kemewahan. Ngono kiai. Ana apa niku jenenge omahe, ana apa niku santrine desa-desa. Kiai santrine niku desa-desa. Lho kok tumpakane sedan. Niki lha kudune lak numpake niku lak ya umpama mobil ya kudune sing mobil-mobil sing dhuwur Cherry. Ngoten niku lek kudune Avanza sing kira-kira dilebokno ning desa niku iso. Lho ana kiai kok mobile sedan. Lah wis kemewahan niki jenenge. Mulane dongane ora mandi. Nek sampean pengen mandi aja sugih. Mulak mandi dongane. Lah mandine dongane wong ora duwe iku kanggo ndongakno wong liya. Ora kanggo ndonga awake dhewe. Kanggo ndongakno wong liya. Nek ndonga dhewe malah ora mandi. Mergo diciptakno karo Gusti Allah kon ndongakno wong liya. Niku aturane niku kaya ngoten niku. Dadi ana, mulane ora paling ora enak niku dadi kiai. Wis paling ora enak. Paling ora enak donya niku dadi kiai. Mulane memper nek ning akhirate digawe kepenak karo Gusti Allah. Mergo ning donyane wis ora kepenak. Go apa-apa lak saru. Kiai niku lak saru lah apa-apa. Lagi nyongkrong ning ngopi-ngopinan ning trotoar ngono ae. Wis diingeti wong kiai kok cangkruk ning angkringan. Mane nek jenengan kepengin dongane mandi aja dadi wong sugih. Engko lak mandi dongane. Ning mandine ora kanggo awake dhewe. Mandine kanggo coba angger wis sugih. Ponari mbiyen mandinan sik melarat. Bareng wis sugih sakeh wong mara rono dadi ora mandi. Ponari Jombang niku lho. Nggih biyen omahe gedhek elek, becek mandi, watu dicerepno antri wong. Mandinan bareng rono. Wis ponari saiki wis dadi wong sugih omahe apik. Wis ora mandi watune saiki. Oh dicabut. Salam nek dadi wong
Sugih. Jadi sugih melarat iku fitnatan dawuhipun Allah. Senenge ati, cocoke ati, jenengan digawe cocok, seneng iku ya ujian. Digawe ora cocok ya ujian. Ah nek gelem kaya ngeten iki dadi wong sabar. Nek eling kaya ngeten iki, jenengan duwe bojo sampean kok cocok karo bojone, ya ujian. Ah dicocoki bojo iku ya ujian, ora dicocoki bojo ujian. Jadi tidak ada pernah. Napa niku donya niku sampun ngoten niku, aturane Gusti Allah ngoten niku. Mulane ana wong kok kepenak ning gone donya iku gero. Wah, enak ning donya ora kaya aku, penak tenan iki gero. Donya niku mesti ora penak. Sugih ya ora penak, melarat ya ora penak. Wong ujiane beda-beda. Wong melarat ujiane ya cilik. Senenge ya cilik. Wong melarat. Wong melarat iki senenge cilik, anggere iso bayar utang bang titil ngene senenge ora karuan. Nek sepele lha niki jenenge, senenge niku sepele. Beda karo senenge wong sugih. Senenge wong sugih niku men beda. Nek iso ngetokno dhuwit bang miliatan. Lagi iso bunga hatine. Nek trimo wong lagi atusan juta mawon urung bunga. Nah, tapi nek oleh kreditan sampai miliatan bunga hatine, bungae larang. Nah, ngoten to, nek wong melarat bungae gampang. Nah, sanggene nek sing didang wis bunga hatine. Mulane nganggo aturan dhewe-dhewe Gusti Allah. Wong melarat numpak motor tunutan wis senenge wis ora karuan, penake mbayar. Lah bungae sepele. Lah bungae niku sepele. Dadi melarat ya duwe ujian dhewe, sugih ya duwe ujian dhewe. Tinggal kita bagaimana menyikapi ujian iku Gusti Allah. Dawuh Allah wa ilaina turja'un, marang ingsun kabeh kembali. Tegese dihisab. Sing sugih ya bali ning ngarsane Gusti Allah. Arep dihisab, diitung seluruh gerak dan amaliyahnya. Sing melarat ya padha, sugih melarat iku balike tetep ning ngarsane Gusti Allah. Wa ilaina turja'un. Niki sing pelajaran hidup kanggo awake dhewe niku teng mriki niki. Kapan awake dhewe sadar segala sesuatu yang menimpa diri kita, baik yang menyenangkan atau yang menyusahkan, adalah ujian daripada Allah. Lah Allah iku saben nguji ning wong mukmin bukan untuk merusak. Bukan untuk merusak, melainkan untuk menaikkan derajat Gusti Allah. Apapun bentuk ujian yang ditimpakan Allah ning gone wong mukmin, iku tujuane Gusti Allah ora kok ben dadi wong rusak gak. Ujian yang ditimpakan Allah kepada orang mukmin iki kanggo ngunggahno derajate wong mukmin ning ngarsane Gusti Allah. Iki beda banget wong mukmin karo wong ora. Padha diuji Gusti Allah lorone padha, tapi nek ujian iki ditimpakan kepada orang mukmin karena Allah benci dengan orang itu. Supaya orang itu jauh dari Allah. Tapi nek wong mukmin sing diuji karo Gusti Allah, diuji loro supaya orang mukmin itu dekat kepada saya. Nek wong mukmin digawe rekoso, iku mergo Gusti Allah ora kepengin besok wong mukmin mlebu ana ing nerakane Gusti Allah. Tapi nek ujian iki menimpa kepada orang yang tidak mukmin, orang kafir, mergo Gusti Allah kepengin nglebokno wong iku nang nerakane Gusti Allah. Iki beda. Mulane nek wong mukmin kok kena ujian saka ngarsane Gusti Allah, pantangan suudzon karo Gusti Allah iku ora kena. Aku digawe apa nek Gusti Allah ujian kok ora kena. Ini pantangan mengucapkan kata-kata kayak ngoten ini pantangan. Karena setiap kali ujian mesti disiap, jadi Gusti Allah iku urung nurunno ujian nang wong mukmin. Ujian lagi arep diturunno iku wis disiapi hadiah karo Gusti Allah. Dadi nek diuji kudu munine ngene, badhe jenengan paringi hadiah menapa Gusti. Mboten kok arep diapakno, mboten badhe jenengan paringi hadiah. Kok sesuk semakin berat matur ning Gusti Allah, tentu ingkang badhe panjenengan paringaken dhateng kula menika hadiah ingkang ageng ugi Gusti. Ndelok ujiane kok berat, berarti hadiahnya juga akan besar nilainya di sisi Allah. Niki wong mukmin ora kena suudzon nang Gusti Allah, ora kena husnudzon.
Itu sebagai ujian. Menghina orang yang sedang diuji berarti menghina kepada Allah. Hab ora ana wong mukmin sing diuji karo Gusti Allah, melainkan karena sayangnya Allah kepada orang mukmin iku. Kok wong mukmin sing diuji karo Allah kok mbok benci? Berarti panjenengan membenci keputusan Gusti Allah. Mulane besok iku pirang-pirang wong sing mlebu neraka mergo kaya ngoten niku pirang-pirang. Ora rumangsa ndeke kleru, ming krana ndeke membenci orang-orang yang sedang diuji oleh Allah. Dilebokno neraka karo Gusti Allah. Niku pirang-pirang. Niki napa jenenge perjalanan hidup. Dadi kula lan panjenengan sami niku dimatengno, diolah kalian ayat kullu nafsin dha'iqatul maut. Cuman nek pun menungsa niku dihadapkan dengan kematian, apa cita-cita panjenengan? Nek panjenengan sadar bahwa yang jeneng kematian itu pasti tiba satu saat. Dan semakin hari bukan semakin jauh dengan kematian. Bukan bertambah hari, bertambah jauh dari perpisahan. Nek panjenengan sakniki merasa akan berpisah dengan teman panjenengan. Nek sakniki panjenengan sadar akan berpisah dengan istri atau suami panjenengan. Mumpung urung pisah, ayo padha nglakoni sing apik. Sing apik-apik karena nanti satu saat kita akan berpisah. Tentu jenengan wangsul kandha Bu, saiki ayo sing apik. Sing apik-apik wae sebab kapan-kapan awake dhewe iku arep pisah. Nek ora kowe sing disiki, ya aku sing disiki. Itu sudah pasti. Oh, harapan. Semakin hari semakin dekat saya cedak. Tapi menungso iku leno, teng ayat niki lak leno, teng kawitane surat niki. Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Padahal intinya jane menungso iku cedak karo matine saya parek, tapi manusia melupakan dengan kematian dirinya sendiri. Dilalekno. Walaupun sering dielingno. Kapan ana dulure sing mati, ana tanggane orang yang dicintai mati, gumregah ndek koyok-koyok. Koyok-koyok harus nyedak ning Gusti Allah adoh karo maksiat ning bareng sing wis mati ku mang gak ana neh nglakoni maksiat neh. Jarine ahli syair padha karo wedhus. Nalika ketemu macan lari dia. Ingat, ning nek wis macane ora ana, merumput kembali dia. Hilang lupa bahwa di dekatnya itu ada boyono macan sing ame nyaplok ndek iku lali. Kula panjenengan sami niku arep dicaplok karo kematian. Dan kematian itu ada di dekat kita. Ning awake dhewe lali enak-enak. Tidak pernah mempersiapkan diri golek sangu kanggo budal lunga ning gone akhirate. Nek ayat niki ngelingno teng kula panjenengan sami. Muga-muga kula panjenengan dadi wong sing eling nang Gusti Allah. Sehingga dadi wong sing bener, wong sing apik lan wong sing tansah golek ridha lan oleh rahmating Allah Subhanahu wa taala.